Yo, saiki aku nyuwun dianu mbak, wonten sing ngersaki gubuk kasmoro diatur kisik. Dibawani sing bawa Eka, bawa nono untuk Eka. Engko langgame ditayum ke gen Mbak Fahmi, engko pas dangdute sing nembang gen niku. Eka, sing nembang kowe Ayu. Oh nggih, lo bawa nih. Ya no. Oke. Pamerno suaramu kaya ngapa nduk. Nggih. Monggo. Kula dikancani nggih Bu Supah miyaten. Ya. Nano. Ababe. Ya nduk, Pocong. Pocongnya diganti pripun? Itu diganti oleh. Cakepane mawon. Ya, cakepane. Boleh, boleh, boleh. Sinten niku? Sing endi, sing endi? Kula Bu Pami. Sing endi ta, Nak? Niku lho, sinten niku? Heeh, terus piye? Lenggah ngajeng kok katon lugu. Gagah tur prasaja. Piye ngerti wong bagus to, Nduk? Lho pajakne lho, kene iki apa? Nganggo kacamata jaran. Ya ya ya. Yen mesem tan juarei. Terus? Piye? Yanto mboten napa-napa. Ayo nang mburi ya. Ya pancen asmane ya kuwi, ayo. Bapa Suparti Mukti Ayu Salaminyo. Kok kudu nek bapa Ibu Suparti Yanto. Kokeanen. Ayo, Mbak Fahmi. Buka celuk, garap tayub engko sing irama dangdut seragenan sing joget. Iko blek-blek ae, ayo. Oke. Yen liwat aku Yeah.
joget kuwi paling luwes ngono kuwi. Heeh. Joget kuwi sing paling luwes dhewe ngono kuwi. Iya. Ah iya. Enten apa to? Ora apa-apa, ora apa-apa. Juga tak sing penting padha kendang to. Iya ya, aku wis seneng. Kendangane Mas Nando pripun? Yo. Nene, ayo coba kendangi genseru karo suaramu, kuliane ra. Baking wae. Oke. Okay, yo, okay. Coba jogete kan mau kita ayo. Niki lajeng e? Iya no. Oke. Senengi ku buat kasmo. Ya ya sing itu ya sapa? Ngeten kok. Amin. Oh, dalem Mas Aki jiwa. Ayo ayo, terus. Oh. Ayo. Yo oke. Ayo. Nene. Mosok kok ngeten dadekno sing den Pak Tuhan iki. Ayo ta gambleh. Ya, Dek. Cetep. Yo. Aku bingung. Bingung apa? Kadang aku bingung. Bingungnya piye? Cok diarani Edan. Terus? Tapi kok dadi no sinden? Terus ngapa? Sing luwe Edan sapa? Piye? Piye pas mrene? Piye? Piye? Wong Edan mereka Edan taraf-tarafan. Edan sing nembe awal-awalan, iya, sing nek sapa pasar ora kena ditambani. Maksud kula ngeten niku enten tingkat-tingkatan taraf-tarafane orang gila. Terus karepmu ngapa? Lekar. Ayo tutupna. Timbang kowe. Iki lho, nopo iki ora kowe? Oh, ya boleh. Nembang sik boleh rene. Ku nembange runtah aku suara juga saweran ae. Yo. Yo, Dok. Sik, iki mau ngersake sesi deman kok sing ngawer dudu iki mau. Rani-rani sampe. Sik digersake iki lho sesi demane diwaca dhewe. Sesi deman loro karo Bu Kasmoro sragenan kulo sing nyanyi Eka uget-uget sawere gak ge Eka. Ora enak. Ora enak iki lho. Oh ya wis layu. Wah, serane ngaran wae. Kok diaturke ning 4 songo. Gara-gara sing mbesakati. Aduh, kok ditu mati.